Qala dausuballahu wa ana rabbukum fa'budun. Utawi ingsun ku rabbukum pangeran sira kabeh. Nembungno wa ana rabbukum. Iku cara balaghah jumlah ismi. Ya, wa ana rabbukum utawi ingsun ku pangeran sira kabeh iku jumlah is Mia, jumlah ismiyah iku duweni faedah taksis hanya Allah sing dadi pangeran. Sejene ngono kepangeranane Allah ku terus menerus ora kok nyop-nyopan musiman kadang dadi pangeran kadang gak. Gusti Allah ku terus dadi pangeran. Mulai ora ning mulaine ya wis pangeran ngono ae. Wes mulai mulai lah jenis tajadud karo hudus wong iki jumlah ismiyah iku paedai subut lan dalam jadi musnad ilai rupa isim iku paedai subut lan dalam berarti keberadaan kepengeranane Allah iku langsung terus menerus yura nawitane rano pungkasane terus saya iki jenis wa ana rob hukum kapan Gusti Allah pray dadi pangeran? Renek. Kapan oleh kawitan? Yo renek. Barengan Allah Taala wujud. Lah kapan barenge wujud? Ora ana wiwitane yo ora ana akhire. Berarti kepangeranane Allah yo pas bareng nemplek nok dadi Allah. Ya Gusti Allah enek kepangeranan ku enek. Umpama sampai kok Gusti Allah umpama urung gawe wong urung gawe donya urung gawe sapa-sapa. Jenok zaman azali. Gusti Allah wis pangeran kuwi. Ana lah. Gusti Allah wis pangeran. Lah napa saged wong kepangeran iku diaran pangeran nek duwe kawula. Lah ing mongko nek urung duwe kawula berarti urung ana kawula. Lah kok umpun sampean gambaraken kepangeran kowe kok orang bantah ngono. Bantah blok kok tak uruki. Oh ngene Mas, ngene le. Ta'aluk iku jenenge niku ta'aluk. Kepangeranane Allah iso mbok paham kepangeranan niku nek duwe kawula. Ing mengko kawula urung digawe berarti kepangeranane rumangsa mak wis ora ana. Iki tetep enek-enek wae mergo kawula iki mungguh Allah wis diciptakan Allah ning implementasine wae kasunyatane wae durung mungguh ilmu Allah iku wis nyata ta'aluk ngene iki jenenge ta'aluk maknawi wis paham ta'aluk ya ta'aluk maknawi nalika makhluk iki digawe karo Allah terus wujud Allah Ta'ala jadi pangeran sing diwujud nawa jadi makhluk ta'aluke jenenge tanzizi mboten suluhi ngeten ta dadi balik nok suluhi kodim nok tanzizi hadis iku ta'aluke iku wa ana rabbukum fa'budun utawi ingsun ku rabbukum pangeran sira kabeh fa'budu mongko nyembah sira kabeh ni ing ingsun.